Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fatub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wangsur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'adha alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Doa yang ke-14 halaman 1111. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawiyah fakaifa latakunu masawihi masawiyah. Wa mangkanat haqaikuhu ta'awiyah fakaifa la takunu ta'awihi ta'awiyah. Ilahi duh pangeran kula, man utawi sopo bae sinten mawon iku kanat ana pemahasinuhu piro perkebagusane man aya maluhu tegese piro-piro amale man as-solihatu kang bagus iku masawiya piro-piro Allah liadami khuluwiha krono ora anane sepine mahasin mintako ikil usubi saking lembut-lembute ujub gawoaken awake dhewe waria lan lembut-lembute ria baya mengkau terima hasin iku mahasinu biro-biro kebagusan bihasa bidhohiri kelawan milang-milang dhohiri wa indan nas lan munggui menungso wa masawi lan biro-biro amal Allah fil waqi'i ing dalem kenyataane wa indan dhohi lan ing dalem ngersane Allah. Bagaifa mongko kados pundi latakun ora ono opo masawihi piro-piro amal olone man ai uyubuhu tegese piro-piro jalane man wa akmaluhu lan piro-piro amale man asaya atukang Allah
iku masawiya piro-piro cacat. Ai uyuban tegese piro-piro celo tamatan kang sangpurno adimatan kang agung. Waqadih talafalan teman-teman wusbido opal khobaru khobar wal mubtada ulan mubtada biadal iktibari klan iki-iki iktibar utawi makna ngoneku jeneng mubtada iku jenenge khobar. Wayah tamilu lan memper opo anal makna setune maknane iku fakaifa mongko hale kepriye kaya opo latakun ora ono opo masawihi piro-piro olone man fil waqi'in dalam kenyataane wa nafsil amri lan kahanane perkara iku masawiya piro-piro Allah indahu mungguiman bahwa mengkoteman nikulata ilayak takidu orani katakan sopoman al-kamala ing sampurno min nafsi saking awa iman bala yang durulat orani ngali sopoman ila uyubihi maring piro perocelaniman orangnya wang biainil ikhtikori kelawan meripat milang-milang ino bala ya uduha mokona milang-milang sopoman ha ing uyub wara milang-milang uyuban ing celo kama kredine barang huwa kang utawima iku halul ghafilin tingkai wong kang podo lali. Wamanan utawi sapa wong iku kanat ana apa hako iku hu pira-pira hakikate man ai ulumuhu tegese pira-pira ilmune man wa ma'arifuhu lan pira-pira ma'rifate man alati kang ya'rifuha kang weruh ha ing lati sapa anasu menungso mini saking ingsun iku dawiya pira-pira pengakuan indi mungguwe ingsun wa fi'tiqadi lan ing dalem iktikad ingsun bakaifa moko hadus pundi la takunu ora ono apa da'awihi piro-piro pengakuan iman iku da'awiyah piro-piro pengakuan bi iku ing dalem dawuh ma utawi barang takut dama kawus disi apa ma kanahu kaya-kaya setune musonef iku yakulu dawuh sapa musonef ana utawi ingsun fi jami'il ahwal endam sekabiyane pira-pira tingkah iku muktaqidun nekataken litaksiri maring sembrono min nafsi saking awa ingsun ba mutarajjil afilan ngarep-ngarep pengapura minallah balaisal ora ono ikuli tetep keduwe ingsun apa halatun tingkah aktakidu kane katakan sopa ingsun biak lawan halah alkamala ing sampurno wada utawi kidawuh ikum misluma kaya barang takodama kang wusdisi opoma bayane min anal kamala saking setune sifat sampurno almansuba kang dibangsaken ilal abdi iku nuksonun kurang ala tahkiki ngatasi sejatine bama mongko utawi opo iku donuka penyonoiro
binuksonihi kelawan sifat kurangi abet. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawiyah fakaifa latakunu masawihi masawiyah wa mangkanat haqa'ikuhu ta'awiyah fakaifa latakunu ta'awihi ta'awiyah. Tuhanku, seorang yang dalam semua kebaikannya masih banyak kesalahan, maka bagaimanakah tidak akan menjadi kesalahan itu sebagai dosa? Dan orang yang semua ilmu dan pengertiannya itu hanya pengakuan belaka, maka bagaimana semua pengakuannya tidak menjadi kepalsuan belaka? Berbapak ringkese, duh pangeran kulo, tiang ingkang amal amale sae niku se elek. Nopo malih kaeleane mboten eleo. Duh Gusti, tiang ingkang ilmu lan pengertiane namung merupakan pengakuan. Nopo malih pengakuane mboten kepalsuan. Ku munajate namung ngoten. Berbapak tiyang niku nek sae, kejaba nek tiyang niku elek. Kula ngomong tiyang niku nek sae, masih amal niku mbon sae, piyambake sing nganggep elek. Mulane bolak-balik kula aturaken, wong sing paling sae niku wong sing sae isih rumangsa elek kuwi. Banjur sing nomor kalih, wong sing elek rumangsa elek ku sing nomor loro. Sing nomor telu, wong sae rumangsa sae. Banjur sing nomor papat, wong elek rumangsa sae. Pun sane iki sampean dideleh pundi awake? Tiyang ingkang amale mun sae, mun sae, salate mun sae, posone mun sae, zakate mun sae, hajine mun sae, ngajine mbon sae, hubungan rumah tangga sae, hubungan tetangga sae, tapi isih rumangsa elek. Niku sing paling sae. Nggih. Ku wong niku nek rumangsa elek mesti selalu njaluk ngapura sekalipun tidak berbuat salah.
Masa ora ngelakoni salah isih tetep njaluk ngapura. Tapi sing tuwa menan nggih. Lesane ambek atine ku gathuk padha. Kadang-kadang enten wong ladoni dayuh niku mun suwai. Nggih, wedange nggih sae. Jajane nggih sae. Disukui daran prasmanane ku nggih sae. Abang-abange lambe muni ngeten. Nggih, para dayuh ngapunten nggih. Nggih suguhane namung ngeten tok. Napa nggih ngoten sampeyan? Napa diwalik? Monggo derek badhok-badhok. Niki suwai suguhan niki niki telas kathah lho kula blanja. Napa ngoten? Ten sing paling apik niku wis apik, apik rumangsa elek. Mboten teng lisan tok saatine. Nggih, nek lisan tok gampang pokok dicetabang ya lambene ya dadi abang. Nggih. Mulane wong ngomong, "Oh, ngomong abang-abange lambe." Lambene tok sing abang tapi atine ijo. Iku sing paling sae ngoten. Timulane musad niku dawuh Gusti, amal-amal kula walaupun niku sae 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 sejatine niku si awon. Napa malih amal kula sing awon nggih tambah awon. Dan niku sing nomor loro napa malih iku degese wong sing elek rumangsa elek. Muswae. Kapan wis apik rumangsa elek niku mesti piyambake berusaha peningkatan lebih baik. Nggih. Nggih berusaha peningkatan lebih baik. Ya wis apik tapi perlu peningkatan lagi. Ya wis rajin ngajine ya wis rajin. Tiap malam Selasa ku wis rutin. Nggih. Tapi isih ning mburi manggone nggih bancik-bancik. Utane ngisor-ngisore wit pelem. Mekon nek teng riko niku biasane esuk rukuan, mbek omong-omongan, mbek pacaran. Niku mun sae saged aktif malam Selasa ku mun sae. Mejen nek isih rumangsa elek ditingkataken ora ning ngisor pelem tapi mlebu Mas masjid. Wis iki ditingkataken. Ya wis mlebu masjid tapi jek senden tembok sing etan. Lha niku sik tetep rumangsa elek ditingkataken manggon baris paling depan. Oh niku jenenge isik rumangsa elek soale. Di peningkatan terus peningkatan. Ya bedina wis jamaah, jamaah tapi ning mburi dhewe. Utawa ya oleh bagian tapi rong rekaat tok. Sing rekaat sing awal gak menangi. Ya wis aktif, setiap jamaah mesti tapi oleh rong rekaat terus. Wis apik. Nek rumangsa iku si elek mesti ditingkatkan lagi. Tingkatkan menangi patang rekaat dari awal. Banjune si rumangsa elek ditingkatkan lagi. Ditingkatno ora kok jamaah tok tapi qobliyae ora ketinggalan. Ku ditingkatkan terus. Ya niku kapan si rumangsa elek ditingkatkan lagi durung adzan wis ana ning masjid. Ku besok wajahe koyo srengenge. Dadi wong nek jamaah durung adzan wis ning masjid, besok wajahe koyo srengenge. Nek krungu adzan banjur budal. Wudune wis dhisik, siap-siap wis dhisik krungu adzan budal. Ku besok wajahe koyo rembulan. Dan kerumunan dan lagi neng jeding, kum besok koyok lintang.
Imam wis muni waladolin lagi budal. Iki koyok konang klip. Tapi walhasil jenenge jamaah iku apik. Tapi nek rumangsa isih elek mesti ada usaha peningkatan, peningkatan, peningkatan. Nomor loro wong iku amale elek, rumangsa elek. Nggih. Wong sing duwe amal elek, rumangsa elek iku mesti nggih merasa menyesal. Ngerasa getun, nggih. Iku mesti berusaha untuk menjadi baik. Kalau bapak sing nomor telu ku elek, nggih. Apik rumangsa apik. Iki elek niki. Moko wong apik rumangsa apik niku rumangsane apik terus siji orang duwe usaha peningkatan, nomor loro wis mlorot bareng isi rumangsa apik. Ben niku jamae ku wajek rumangsa apik. Ah, dibanding tonggo iku ya si apik aku. Ya, alhamdulillah iso jamaah limang waktu terus. Akhirnya kalong, kalong subuh. Ya maghrib isak di jamaah, duhur asar di jamaah, subuh wis kalong. Iki serumong swapi ayo, alhamdulillah timbang iko jamaah ping pindu aku sik ping papat. Sesi kalong mana? Kari ping telu, jamaah kari maghrib, isa, subuh. Dhuwur asar jlimet ning sawah. Dhuwur asar jlimet ning pasar, gak jamaah. Isik rumangsa apik wae. Nggih. Mboten enten getun, mboten napa, mboten peningkatan. Suwe-suwe kari ping pindho. Nggih. Nggih, maghrib ambek isa. Ya sik muni untung aku sik jamaah. Apa Pak Kaji kok belas gak tau jamaah. Dangu-dangu mboten jamaah belas. Isik ruang suwapi ya. Untung aku cik salat. Nomor bapak nomor papat. Nomor telu. Di api rumangsa api. Sing luwih ciloko kuwelek rumangsa api. Kuwelek. Aku lho kuat. Apa? Iya iku whisky ku satu botol langsung saya kuat sayang. Ndak ada yang bandingi saya. Lho iku wis elek nggih rumangsa apik. Gak koyo kowe apa kowe iku nek golek wong wedok kangelan. Aku nek sedina sewengi oleh wong loro ne iso aku. Elek rumangsa apik. Naudzubillah min dalik. Niki suwe-suwe tambah elek suampe jahat si tetep rumangsa apik. Ku wong celaka. Para bapak niku wau si Musonef nggih, Syekh Tajuddin Ahmad nggih. Ibnu Athaillah Sakandari di amal kulon ku sae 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 gusi kulo si rumangsa awon. Napa kok rumangsa awon? Sebab mungguwi jenengan yo si awon sejatine pancen awon. Napa kok awon? Mergo amal kulo penyakiten. Oh bapak penyakiten napa ujub pria penyakit ujub riak niku penyakit penyakit ujub penyakit riak iku bisa terjadi karena kasrotul amal nggih. Kasrotul amal niku amal sing suwai nggih. Amale ngaji suwai, amale jamaah sae, amale sedekah sae, amale napa mawon sae,
banjur terus lumangsa luweh sae katimbang liyane. Niku jenenge ujub, iki penyakiten. Nggih. Wingine sing kuaturaken jenengan amal diga munggah langit, nggih. Akhire dumugi langit sing nomor 4 kon balekno. Balekno ngono. Berko sing duwe amal tukang ujub. Oh, Bapak ujub niku masyaallah, masih ijin teng omah saged ujub. Ambek ngletak kuangenangan alhamdulillah ngono. Lisane alhamdulillah. Aku iso sedekah ngene ngene. Aku iso poso Daud. Iso poso Daud. Poso Dawud ku sedina poso, sedina mokel, sedina poso, sedina mokel. Alhamdulillah. Kancaku iku ngurus Senin Kamis tok. Lho. Iku ambek gletak turuku saged ngoten niku. Mbek iko, padahal iko biyen ya kancaku sak kelas. Ya tunggal kiai, ya tunggal ustad. Alhamdulillah aku iso poso Dawud. Pemene apa Pak Jamal kok gak tau poso belas kae. Lho niki jenenge ujub, niku saged gagalaken ditrimane amal. Lah nek sih niku wau, apik iku sik elek sejatine nek kena penyakit niki. Dako iki riak niki dos pundi, riak sing lembut. Nggih. Neng pondok belajar ilmu sing mempeng, gak tahu lat pendek cekelane kitab mawon. Mulai sekolah dari engko bermangan wis cengkel kitab meneh. Ngaji, nggih. Wonten sekolah sing diji ku Fathul Wahab. Dibanding-banding ngambek sarah-sarah. Sarah-sarah wabeh dijejer-jejer. Nggih, sing penting-penting dicatheti teng buku catatan, nggih. Ki apa kok mempeng kaya ngono? Aku besok ben dadi mubalig, ben dadi kiai. Riyak. Nggih. Hati-hati lho, nggih. Aku besok biar menjadi orang terdepan. Riyak. Nggih. Kados pundi mulane winginane kula matur njenengan, kula budha mondok ku dipesen kiai kula, Kiai Abu Ahmad. Mal kowe nek mondok aja pisan-pisan niat dadi wong pinter. Nggih. Dados pundi yai, niyato golek ilmu sing manfaat. Pirang-pirang para bapak. Nggih. Aku tak belajar sing temenan meneh sik dadi wong alim, aku sik dadi pengarep. Apa meneh ade tak golek ilmu sing pinter, aku meneh sik gampang golek penggawean ning pabrik tambah nuwemen iki eleke. Nggih. Tapi napa kaya Nabi dawuh wong golek ilmu mesti kanggo ibadah maring Allah, kok niat hanya untuk mengumpulkan harta benda? Tidak akan mencium bau surga. Nggih. Lho Bapak nek gak ngaji tasawuf gak krungu ngeten iki. Di golek ilmuku sing lillahi taala. Dene besok dadi apa terserah leh nyeleh Gusti Allah. Sing penting manfaat. Nek manfaate dadi polisi yo dadi polisi, nek pancen manfaate ning kono. Nek manfaate dadi TNI yo TNI, nek pancen manfaate ning kono. Nek pengen dadi DPR yo muga dadi DPR, nek pancen manfaate ning kono. Asalkan semuanya dengan cara yang wajar, yang jujur, yang beres. Tapi atik suap menyuap niki mboten jujur, mboten beres. Menyuap iku haram. Engko nek sampe dadi gajine haram terus, sing mbok emplok haram, sing mbok wehno anakmu haram, engko dadi nutfah dadi anak, anak haram.
Toro bapak, mboten nate kepikir ngateni iki estu. Nggih. Wong sing disawang ku lahire tok wah ning donya, wah. Nggih. Lali bakale mati, nggih. Nah, para bapak, dadi apa terserah Gusti Allah. Kanjeng Nabi rak nate dawuh teng sahabat Abdurrahman, Abdurrahman, awakmu aja sok njaluk-njaluk dadi pejabat. Nek awakmu dadi pejabat krana awakmu dijaluk. Krana awakmu dijaluk, awakmu akan tertolong. Tapi nek awakmu dadi pejabat tapi njaluk-njaluk, awakmu akan dibebani. Nggih. Oh, bapak, pun saat ini pun berubah zaman kuis mualik 180 adik derajat. Ini kiriya, ria, dakoik, lembut. Ini nopo iku jenenge golek ilmu, nopo jenenge amal ngaji, nopo iku amal dakwah, nopo iku jenenge amal nopo mawon, opo haji, opo umroh. Kok oleh amal kok pengin dipandang masyarakat. Nek wis dipandang masyarakat menjadi orang terpandang. Nek wis dadi orang terpandang nek butuhno duit gampang. Nek butuhno jabatan gampang. Butuhno pujian gampang. Riya. Nggih. Nek aku dadi pengarep dadi orang terdepan, nek blonjo apa-apa dikorting. Iku minimal dikonting mungkin nggih dibebasno gatik bayar. Nggih. Titenane gampang niku. Nek ngongko narek, nggih. Mbah tuku apa ning warung kono ya, ning toko kono kondur nek sing ngongkon Pak Jamal ngono ya. Ayo Pak, ayo. Ati kongkon kondur sing ngongkon Pak Jamal ku jajale ku tujuane apa? Nggih. Niku mengke tuku niku mboten kengkeng bayar, malah disukoni bonus, bonus malah. Nggih. Niki riya. Nggih. Lembut Pak Riya niku halus. Lah krono amal-amal-amalku masih gampang terkena penyakit ujub, kena nggih penyakit riya, wong bapak mulane amal apik kula Gusti dawuh Ibnu Athaillah Sakandare niku isih elek. Napa malih ndang amal kula sing elek berarti luweh elek. Sing apik wae si elek apa maneh sing elek nggih. Yeah. Lho bapak ki sing pertama, sing kedua. Gusti ilmu kula gampangane narek pondok ilmu kula ilmu nahwu. Ilmu kula ilmu mantek. Ilmu kula ilmu fikih. Ilmu kula ilmu tauhid. Ilmu kula ilmu tasawuf. Bahasa Inggris ketek apa ayo. Bahasa Inggris keringete kelek apa ayo. Upeh pidato hebat, wong hebat wong latihan setahun ya mesti ae. Ngudimu takon ana lele ne. Bahasa Inggrismu kok apik le. Keringete kelek apa le bahasa Inggris. ngaku tok pak nggih. Lo jangan ku pinter niki makrifat iki paham ini ngaku tok. Saat temene sing duwe ilmu sing hatiku namung Gusti Allah. Lo jangan namung titipan tok nggih. Namung pengakuan titipan. Bukti ini jajali loro ngelu sing nemen tapi silang ilmu ini. Ngelu sing nemen kangen mikir gak iso.
Napa malendang kening setruk ayo mulangon ahmu kono. Mboten saged titipanku sewaktu-waktu dijaluk mek Gusti Allah wong titipan. Nggih. Aja sok ngaku pinter. Nek wis pinter mongso eh tupeh pinter ndelok wong bodho ya apa ngono. Nek ngenyek nek ngina ku gak karuan. Para bapak dadi dawe niku wau mahasin kula mahasin nggih. Mahasin apa hakoik hakoik niku ilmu kemakrifatan sing enten teng awak kula ku sak temene niku namung pengakuan tok. Nggih. Niku jarene saiki mung duwe tiyang. Tapi sejatine niku awon. Niku hanya pengakuan tok. Napa malih ndang pengakuan kula itu berarti adalah dusta. Nggih. Niku jenenge kepalsuan, namung ngaku-ngaku tok. Nggih tunggale niku wau basa Inggris belajar setahun padahal liyane yo gak iso ngaku pandai berpidato bahasa Inggris. Jaza saiki sekarang juga pidato dengan judul yang lain dada ayo. Lah. Halo bapak, nek wis kono mau warem. Nyawang liyane dianggep popo ngono. Lah iki para bapak, jadi ilmu ma'arif, ilmu dan pengetahuan yang ada pada diriku lo ya Allah. Niki namung pengakuan tok malih. Napa malih ndang kula mboten duwe ilmu, mboten duwe pengakuan, mboten duwe pengetahuan kok ngaku pinter, ngaku mengerti. Itu namanya tambah kepalsuan. Nggih. Nah, para bapak iki sing diaturaken kapane kepalsuan maka berarti cacat yang sangat besar yang ada pada diri seseorang. Ora bapak enten wong ku ngaku-ngaku sugih. Kenapa krungu nek putane Pak Haji kok sing ayu, arake dhuwur, irunge mbangir, lambene koyok cucuke gladhek, gulune dawa, mlakune koyo mlakune jerapah. Masyaallah seksi. Iku aku krungu-krungu Pak Kaji iku kate golek mantu sing sugih. Kuatah paniki, Pak. Akhire dayoh Minang. Nggih, meminang. Meminang nyilih mersi mboten mersi ini dhewe nyilih nyilih niku sik untuk kadang nyolong kok warane Pak Kaji nglamar wah mersi mersi napa malih ndang teko aku nggawa bangkelan Pak nggih nggawa kerdus kerdus ku isine napa kain-kain yang baik-baik ana gelange barang padahal aku colongan. Suprene apa cek dipek dadi mantu. Lho bapak niki jenenge kepalsuan. Nggih. Kepalsuan, kebohongan seketika itu memang dipercaya. Tapi bareng wis didadekno, nggih, dadi mantune pelak mersine ora enek. Rono-rono nagih. Adik ada sing teko gawa polisi barang. Kepalsuan akan terbongkar. Cepat ataupun lambat. Wong iku jenenge wong pengakuan tok. Nah, para bapak, pengakuan iku adalah kepalsuan. Apa maneh wis mlebu tariko, ngaku petuk malaikat. Mangsane opo jebulehku terima kancane dijubahi jadi petuk malaikat ngaku petuk anu masyaallah
Mane wong toriko kojo niati meruno, niato sing ikhlas lillahi taala. Nek petuk apa-apa sing rahasia simpenen aja dikandak-kandakno wong. Tapi adabe kudu disimpen niku tata kramane aja dikandak-kandakno. Malamlah mau butuh riko aku takono, iko wis ruh apa? Wis ruh apa? Ya ruh raimu. mun ngoten ngakone ku sing lillahi taala. Yo nek wong ngisor-ngisor kaya kula jenengan pengin merubah sikap, muga-muga akhlak sing elek dadi apik. Mun ngoten mawon sae nggih. Jaluk tetepi iman, jaluk padange hati, jaluk selamat dunia akhirat, sing diparingke Allah manfaat baro kampun niku mawon. Mboten usah kok pengen roh jin, pengen roh setan diweruhi temenan malah semaput. Nggih. Kula bapak enten kanca. Nggih. Kanca aku petuk kalih kiyaine. Terus matur kalih kiai. Matur kula kok dalika wiridan kok petuk anu, petuk jenengan anu. Didhawuhi palsu kuwi. Kok palsu to yai? Wong kowe pas weruh katimu gak dikir kok. Wis ngati-ati bro bapak. Weruh napa-napa kok ati kula sampean pas ora dikir Gusti Allah itu kepalsuan dari setan. Wis petuk apa-apa rumangsane wis iso, rumangsane wis iso. Petuk barang gaib wektu iku ati dikir apa ora. Nek waktu petuk iku atune zikir iku bener. Mergo setan gak wani nyedhek kali ati sing di zikir. Nek atine pas lali, setan saged nyedhek. Setan iku mendo-mendo kiai saged, mendo-mendo bapake saged, mendo-mendo guru saged. Nggih. Ora bapak wong Nabi Idris menate dipalsu kali iblis kok. Iblis ku malsu rupa Nabi Adam. Nabi Idris kan putu. Nabi Idris pas jahit masuke jarum subhanallah, ditarik alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Lah kok iblis ku moro rupa Nabi Adam ambek gawa klonthongane ndok. Ndok wis ana isine kantun klonthongane. Idris dalem mbah Gusti Allah ku po iso nglebokno jagat ning jroning kelontongan ndok iki. Nabi Idris ngerti nggih paham iki dudu mbah Adam iki iblis ngene. Ngerti. Nek kula njenengan mboten ngerti. Waduh ngoten nggih. Nabi Idris iku ngertos. Mulane domene ku ditarik ngeten. Mbah, napa male kok dilebokno klonthongane ndok? Niki ageng, Mbah. Jaget dilebokno bulungane dom niku nggih saged kok, Mbah, ngono. Ambek muni saged kok, Mbah, mripate iblis sing tengen dicubles ambek dom. Mane iblis ku kece, Pak, nggih. Mripate sing melek karek sing kiwa. Nggih. Yang ngene dipethuke iblis kok mripate loro melek kabeh niku salah. Salah. Iblis ku sing tengen niku mun mboten saged dicoblos sampe Idris. Lah nek kacamotonan kacamoto ireng situk tok. Nah, para ibu lan para bapak, di iblis mendo-mendo ku pinter. Mendo-mendo tengkulo sampean pas wiridan. Nggih niku nggih pinter.
rumangsane pas wiridan ngene kaya-kaya ngetok nganggo jubah nganggo sorban nggih bareng ngoten terus zikir ilang nggih zikir ilang iku mu apa ya iku mu ya apa ya iki zikir ilang masuk apa jadi barang aneh-aneh sing teko waktu wiridan iku ujiane Gusti Allah eling temenan ta ora oleh wiridan ning aku kowe eling apa ora Gusti Allah ngendikan ngono eling apa ora tak jajali tak weruhno apa-apa isih eling apa ora mbek aku mbe bapak terus akhirnya terus iku mau apa ya iku mau apa ya rasa seneng akhirnya eling Gusti Allah lali mulane kapan waktu wiridan la ilaha illallah la ilaha illallah meruh apa-apa sing aneh-aneh sing nyeneng no isine zikir diganti mboten la maksuda illallah la maksuda illallah diganti la mahbuba illallah la mahbuba illallah nek ora weruh apa-apa aja mbok ganti-ganti dhewe tak oleh itu lha kok diganti-ganti dhewe ora ro apa-apa gak ro barang aneh lama uba illallah munggah dhewe la maujuda illallah eh iki kursine sapa mbok gawe ku ora bapak ne sudah adzikru ma'al ghaibah adzikru maghaibah ku waktu zikir wis gak roh apa-apa sing duri mung Gusti Allah sampai nyawa awake dhewe wis ora weruh nggih niku nembe la maujuda illallah la maujuda illallah la maujuda illallah sakjerone la ilaha illallah la ilaha illallah para bapak krono kadang-kadang kula jenengan niki sing dilingi sanes Allah sing dilingi sanes Allah dadi waktu wiridan waktu zikir ku kadang-kadang ya sing ketok ya duit nggih nek gak ngono ya ketok wedhus nek gak ngono ya ketok kebu ya Allah. Nah, para bapak kula terusno. Jadi kapan ilmu ora duwe, kemakrifatan kak duwe, kok muni duwe? Iku jenenge pengakuan tok, maka berarti hanya merupakan kepalsuan belaka. Kepalsuan. Bro bapak, kalau tak cerita kepalsuan yeah. Jadi wong iku josok ngaku-ngaku yeah. Mulane Mbah Yai Takim biyen sering dawuh murite derek-derek sing sering ngetoki kuku ngetoki kuku kuku nek diketoki kan ilang nggih. Tegese napa ngilangno sifat ngaku-ngaku. Sing sering-sering ngetoki kuku ngilangaken sifat ngaku-ngaku. Masya temenan nek ngaku-ngaku dadi elek. Napa malih nek mboten temenan? Ngaku-ngaku niku kepalsu asuman. Dieling-eling para bapak, sipate nafsu sing asli niku enten papat. Sipate nafsuku sing asli enten papat. Nek pinuswati klonjengan kok papat ngeten iki, berarti ku nafsu. Sipate nafsu sing nomor siji ghaflah. Lali mbek Gusti Allah. Ku sipate nafsu lali mbek Gusti Allah.
Nomor loro, sipate nafsu sing asli iku syahwah. Syahwah. Kepinginan-kepinginan nglakoni apa-apa sing dadekno lali Gusti Allah. Ku jenenge syahwah. Walaupun to sing dilakoni ku sejatine mboten haram, tapi dadekno lali Gusti Allah. Ku syahwah. Bapak upamane kaya kula niki Pak awit cilik sampe saiki iki mboten ilang hobi mancing. Hobi mancing ku awit alit kula sampe sepriki sik seneng mancing. Tapi mancing nang segoro gak wani, gak iso nglangi. Seneng mancing kula. Mancing kok aja sampe ndadekno lali Gusti Allah, aja. Lewis mancing krono duwemen akhirnya lali gusya iku sahbah. Ano po mancing mancingo, tapi waktu mancingku digawe zikir maring Gusti Allah. Po mancingku cenal cenul cenal cenul liane nyawang ya iku oleh terus ngono. Kalau sing muni kalah wiridane rek ya. Nggih. Estu kulane mancing sing ladene ku alon kok, Pak. Malan sing ladene jipuk iwake, masangi pakan iku kualan. Nggih. Loh, ngono iku aja lali Gusti Allah. Nggih. Nguncalno ku Allahu Akbar. Nggih, kali ngenteni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Kadang sik subhanallah wis dikondol. Di kondol itu yang ini Allah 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 Allah. Iku bener mancing itu kesenangan, nggih, kesenangan, kepinginan. Tapi aja sampai lali Allah. Nek sampai lali Gusti Allah, iku jenenge syahwah, nggih, syahwah. Nek panjen jenengan panjen pengen betah lek njogo ning pos kono, apa pos hansip, apa pos polisi. Ben ora ngantuk, ya masang sekak gak apa-apa. Tapi mbek nggih ngoten nglakoni ku wonge ku nggih. Kapan nglakoni benteng kan nguwenceng ana Allahu Akbar ngoten. Nek kuda kan ngeten ngoten. Lah nek kudaku la ilaha illallah ngeten. Nggih. Lho, ngoten suwengi sae mboten apa-apa. Niki sing dilarang Kak, sebab nek wis main sekak, main catur lali mbek Gusti Allah. Mboten apa-apa main catur mboten apa-apa. Nggih. Kula bapak kadang-kadang barang ketok elek ning sejatine apik. Kadang-kadang ketok apik sejatine elek. Enten wongku jamake ning nguar terus nek gak ning ngurine yai gak gelem. Pendek mesti teko dhisik sadurunge yai rawuh. Wong nek mulih ora mulih dhisik sadurunge yai wis kon kontur. Wis santri ngarani apik arek iki apik. Akhire ana apa ditakoni. Nggih. Cak, sampeyan kok jamake iso koyo ngono ku apa to cak sebabe cak? Aku krungu selenting-selenting yaiku golek mantu sing sregep jamaah. Iki Pak. Iku jenenge ketok apik, tapi nyatane elek. Nggih. Enten sing ketok iku elek, tapi nyatane apik. Mulane aja sembrono nyono wong. Nggih. Suatu saat Nabi Khidir alaihi salam ditakoni, ya Nabi Khidir alaih salam, nopo enten tiyang nggih sing derajat rohaniyai sak nduri jenengan, nopo enten. Nabi Khidir kan koyok ngoten Pak, nggih disuwune pirsa, nopo enten tiyang sing derajati sak nginggili jenengan. Nabi Khidir
dawuh. Suatu saat aku mlebu Masjid Madinah, Masjid Nabawi. Ning kono ana wong ngaji hadis akeh. Wonge sing ngrungokno, sing maca hadis jenenge Syekh Abdul Razak. Nggih. Sing ngaji jenenge Syekh Abdul Razak. Wong ngaji akeh ngrumpuk kaya ngeten iki, Pak. Nggih. Niku enten sing duwe-we ning pojokan. Nggih. Dengkule ditekuk ngeten. Nggih. Bocah kapan wetenge cilik, Pak, kan sakit ta dengkule diangkat ngeten iki. Lungguh. Terus sirahe niku ditumpangno dengkule. Mboten melu ngrungokno bareng tiang-tiang nika, mboten ngrungokno. Nggih. Nggih ning pojokan meneng ijen. Diparani ambek Nabi Khidir. Assalamualaikum. Ya dijawab te panggah ngeten tok. Waalaikumsalam. Kene apa awakmu kok gak ngrungokno hadis iko? Sing diwaca ambek Syekh Abdul Razak. Syekh Abdul Razak. Meneng gak ndangak gak apa. Ya ben gak ngrungokno. Lho gak merhatiin blas ning Nabi Khidir. Nggih. Akhire terus apa sebabe gak ngrungokno? Naiko wong mengko ngrungokno kawulane Razak. Abdul Razak kan kawulane Razak. Nek aku ngrungokno Razak. Aku ngrungokno Razak. Ya, iku ngrungokno Abdul Razak, kawulane Razak. Nek aku ngrungokno Razak. Terus Nabi Khidir muni ngeten, kalau memang ucapamu benar, aku siapa? Nabi Khidir kok mulah malih, Pak. Malih bocah saged, nggih. Malih wedok saged, nggih. Malih Cina saged. Malih India saged. Malih orang hitam saged. Mulane badheki nek pancen ya gunemanku bener aku ku sapa. Terus jengelek dilik nyawang. Kalau firasat saya benar, kamu Nabi Khidir. Terus tapi tua Nabi Khidir. Oh Pak nggih. Dadi senajan ngono ya aja dilokno. Niki ya enek sening sore pelem kono meneng. Ose dilokno. Bapak iki ketoke anak muda niku koyo ngoten ketoke. Pukul 13 waktu Indonesia Barat. Informasi waktu ini dipersembahkan oleh produk-produk herbal pilihan yang berkualitas, manjur, hemat, dan mujarab seperti Vibro, Aviavi, Aviapro, dan herbal-herbal pilihan lainnya. Khalifah Al-Mutawakkil. Al-Khalifah Al-Mutawakkil. Niku enten mong bedok, iku sowan dateng Khalifah Al-Mutawakkil. Bareng sowan ditakoni awakmu ku sapa? Kula niki Syarifah min duriyati Sayyidatina Fati Fatimah. Saya ini Syarifah. Syarifah ku para bapak kapane wong lanang Habib Sayyid. Nggih. Iku Syarifah. Terus mutawakil Khalifah niki bingung, kuwi temenan apa ora? Kok ngaku Syarifah? Kok nek ngaku Syarifah mesti harus dimuliakan wong min duriyati Rasulillah. Oh, saniki bareng kuwat Pak, mboten Habib ngaku Habib niku. Tapi ya khusnudun wae aja nyono elek. Mboten Sayyid nggih ngaku Sayyid niku kuatah niki. Wong biyen zaman Khalifah Mutawakkil menenten kok sing ngaku ngeten.
Oleh bapak akhirnya umate, nggih. Umate Khalifah Mutawakkil matur. Gusti, ingkang saged jelasaken benar tidaknya pengakon wanita ini adalah namanya Al-Hasan Al-Askari. Al-Hasan Al-Askari. Oi saiki aturana mrene matura ditimbali khalifah ngono ya. Nggih. Akhire Al-Hasan Al-Askari niki didugekaken bareng rawuh niki para bapak dilungguhno ning amben saamben kali khalifah. Padahal para bapak biyen ku tau salah paham Hasan Al-Asari niki dipenjara kali khalifah Al-Mutawakkil karena kesalahpahaman. Nggih. Akhire ditakoni Hasan Al-Asari, ya. Ya walada Amiril Mukminin. Amil muniku bapake, nggih. Amil bapake, bapake. Bapakku jenenge Muhammad Al-Jawad. Muhammad Al-Jawad niku putrane Ali Arido. Nggih. Iki ana wong wedok ngaku-ngaku Syarifah. Ku carane ngecek piye? Anu tuan nggih dijajal mawon dilebokno kandang macan. Mergo macan binatang-binatang buas napa singa niku haram melukai anak turune Sayyidina Hasan dan Husain. Haram nggih. Dadi sing jenenge singa, jenenge macan, binatang buas niki nek petuk kali keturunane Sayyidina Hasan Husain niki boten purun mangan. Nggih. Terus bapak, terus akhirnya ditimbali wong wedok, nek pancen kue bener ya apa? Nggih, talebono kandang singa. Oh, mboten, mboten. Estu, kula namung ngaku-ngaku, kula bohong. Kula bohong. Wis kono, gurono dhisik. Nggih, urusane keri. Akhiripun terus masyarakat niki matur teng khalifah. Khalifah napa jenengan mboten pengin jajal? Jajal Hasan Al-Askari. Ku piambaken keturunane Sayyidina Hasan Husain. Dadi Hasan Askari niku para bapak bin Muhammad Al-Jawad. Muhammad Al-Jawad niku bin Ali Ridho. Ali Ridho niku bin Musa Al-Kadzim. Musa Kandimku bin Ja'far Sadiq. Ja'far Sadiq bin Muhammad Al-Bakir. Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin niki bin Husain bin Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nggih. Wis sampeyan jajal to anu khalifah ya apa Hasan Askari. Ya wis jajali. Para bapak teng panggung nggih, panggung. Niku kira-kira nek sak masjid niku sik kurang nggih. Sak masjid niku sik kurang jembar. Ku dhuwur niku cor, dhuwur niku rumah panggung, kosan. Ruangan iki jenenge sakah, ruangan yang luas. Nek kali masjid iki sik kurang ombo. Sebelah masjid niku kandang singa, Bro Bapak. Kono kandang singa, kono kandang macan, nggih. Biasane kanggo napa menghukum seseorang sing nggih melakukan kejahatan. Nah saiki Hasan Asari tekakno kon liwat lowong kono, lawang kono. Ku kon metu aku liwat iki tangga iku munggah metu aku ning panggung. Nggih. Ning panggung ku para bapak dibuka, nggih. Enten nggih rajek-rajek besi ngoten pagar besi kene kanggo nyawang ngandhap. Tapi pintu dikunci, ditutup rapet.
Ngono bapak akhirnya Hasan Asy'ari kongon mlebu. Ula liwat kono. Lah singane ku tiga diculaken. Nggih. Ngerenge singu sampai horeg panggung. Saking guwedene singa ati lapar pisan. Nggih. Lapar mboten dingoni beberapa hari. Niku langsung nggih meraung-raung. Niku sampai gemeter panggungku sampai horeg. Bareng Hasan Asy'ari mlebu lawange dikancing ngono ben gak iso mlayu Hasan Asy'ari. Bareng mlebu niku singa telu sing bengok-bengok menggetarkan panggung niku terus menengcep. Menengcep terus moro ning ngene Hasan Asy'ari. Nggih, mengendus-endus. Nggih. Mengendus-endus ngetingi Pak nggih. Nggih. Awake diusap-usapno dateng Hasan Asy'ari mubang mubeng ampe Hasan Asy'ari punggunge digrayahi ngono sayang. Bareng ngoten terus mlebu ning kandang maneh macan. Lah po singa mlebu ning kandange terus lawange tengene pundi niki panggung kongon buka. Terus kene rene-rene Hasan Asy'ari ditimbali khalifah ning dhuwur. Nggih, namung kanggo ngecek tok mbuktekno. Teng riko namung nggih. Namung nepo wawancara sebentar terus kon balik. Balik nggih ngoten malih mudhun saking dhuwur singaku teko malih karuduk. Niku nggih namung mengendus-endus. Awake digeser-geserno awake Hasan Asy'ari Asy'ari mboten Asy'ari Asy'ari punggunge diusap-usap ngoten terus medal. Nggih. Bareng ngoten para bapak nggih. Terus diberi hadiah yang sangat banyak nggih. Nah, para bapak kaya ngono iku biyen tau dihukum kalih Khalifah Mutawakkil karena kesalahpahaman. Wong ben niku urusan jabatan nggih sok ngoten niku nggih. Nek keturunane Kanjeng Nabi ku selalu mengalah. Nah, para bapak iki jenenge wong wedok ku jenenge pengakuan belaka. Nek ngaku tok, ya ku jenenge kepalsuan. Nggih. Wong panjen min duriyati rasul niku nek duwe rumangsa gedhe awake niku dadi elek. Dadi elek. Ya maso menduriati rasulillah, tapi rumangsa gedhe, nggih. Rumangsa luhur katimbang menungso liyane niku dadi elek. Apa maneh nggih, wong elek pisan ngaku-ngaku. Dudu apa-apa muni Habib. Nggih. Nate kula gadah murid nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu. Suatu saat nyambangi kula. Go sing wedok iku keturunane Habib Alatas. Terus Habib Alatas dateng gen kula, assalamualaikum. Aman sinten kula kok supe padahal nggih murid kula. Niku muni Habib, saya Habib anu. Padahal kula weruh sanes. Are Habib wong bapak iki kanca kula. Niku ngaku Habib. Nggih. Ngono bapak, nggih. Apa aku ngaku Habib? Ya mungkin ben saged oleh niki nggih putrine Alatas niku wau. Alas iku ora Habib nggih. Kula mboten ngertos niku dus mundi prosese mboten ngerti. Tapi sing jago ngaku Habib nggih. Niki tunggale niku ngaku Syarifah niku padha bukan Syarifah. Iki jalukane dicelokno macan niku. Yang dijajal napa nggih napa mboten. Nah sekarang tanda tanya, apakah keturunan itu sampai sekarang masih berlaku? Binatang buas mboten purun melukai. Nggih, mungkin ada batas-batas berapa keturunan. Nggih. Tunggale koyok cepoko nganjuk para bapak. Ngonduwi konco ben Zainuddin. Oh dulinan ular niku masya Allah. Nggih. Ya jeneng ula weling, ya ula kobra, ula sembarang damel dulinan. Pancen bae biyen perjanjian ambek raja ular nggih
sak anak turune aja sampai disakiti ula. Muga wektu niku enten ula nggih sing kenek anu ambek Gusti Allah kenek balak ditulungi kalih mbah-mbah niku cepoko niku. Akhire perjanjian sak anak turun ora bakal nglarani. Nah niki nggih wonten niki mboten badhe disakiti binatang buas. Terus bapak Bapak Hasan As'ari Askari iku jenenge sapa? Niku jenenge Syed Muhammad Al-Jawad. Syed Muhammad Al-Jawad bin Ali Ridho bin Musa Al-Kandim bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zain Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Niku bin nalikane mudzakarah. Mudzakarah niku diskusi. Cara saniki nggih seminar napa-napa diskusi. Nggih, antar ulama dikumpulaken ambe Khalifah Al-Ma'mun. Khalifah Al-Ma'mun nggih dikumpulaken kali Khalifah Al-Ma'mun. Niki dikengken membahas masalah hukum. Waktu niku sing ngalim nggih jenenge Yahya bin Akram nggih Aktam. Nanti Yahya bin Aktam niku sing paling alim nggih. Niku di hadapan tegese ditunggone kalih Khalifah Al-Ma'mun. Iki cara anu pol bapak cara sakniki niku nggih tunggale Indonesia mencari bakat ngoten niku nggih. Jadi Khalifah Ma'mun ku golek bakat-bakat ulama yang hebat-hebat itu siapa. Niki mengke didadiaken majelis syura. Majelis sing dijak musyawarah. Ditunggoni, nggih. Nah kok sing jenenge Bapak Hasan Askari niku jenenge Muhammad Al-Jawad. Enten kitab sing nulis Muhammad Al-Jud, nggih. Muhammad Al-Jawad, Muhammad Al-Jud, nggih. Niku takon teng Yahya bin Aktam. Takone ngeten. Yahya, bagaimana pendapatmu? Kalau ada orang laki-laki memandang perempuan pada awal siang haram. Wong lanang ndelok wong wedok pada awal siang waktu terbit matahari iku nyawangku haram. Waktu duha halal. Waktu duha nyawangku halal. Banjur terus wong wedok iku haram atas laki-laki pada waktu duhur. Waktu duhur haram. Waktu asar wanita itu halal ya bagi laki-laki itu. Kemudian ketika maghrib haram. Ketika isya jadi halal. Ketika tengah malam haram. Pada waktu fajar shadiq halal. Eh Pak, jawaban Pak. Dise isu iku isu ya. Matahari mentor-mentor ketok ana wong lanang nyawang wong wedok haram. Engko wektu duha halal. Wektu zuhur haram. Wektu asar halal. Wektu maghrib haram. Wektu isya halal. Tengah wengi haram. Pas fajar shadiq halal. Yahya bin Aktam nih wow godek-godek anu Khalifah saya gak bisa jawab ya Sayyid Muhammad Al-Jawad saya gak bisa jawab, mudah-mudahan Allah menjadikan kamu orang yang soleh. Itu Khalifah Ma'mun dawuh ya bena amiro mu'minin amanku jendengi Ali Ridho. Ali Ridho ku bapake. Ali Ridho. Muhammad Al-Jawad niku anake. Oh sing takon ku Muhammad Al-Jawad. Coba terangkan soalmu tadi itu apa artinya?
Terus piambaiku dawuh ya khalifah, wong wedok iki wedok amat, wong lanangku lanang ajnabi, lanang liya. Wong lanang liya nyawang mau wedok amat iku rak haram. Nggih mboten? Lanang liya nyawang wedok liya niku haram mboten? Ya Muhammad numertika ku haram. Anak Muhibin dungokno arek mardiyah liwat iku haram mbok sawang. Ya ben to liwat, ya ben pengen dalane liwati Muhibin. Mbok dangdangi ning kantor Muhibin ngono. Cari jodoh ya Pak, engkuk-engkuk. Sekolah rung tamat cari jodoh, ndelok ya arek mardiyah. Ojo iku haram itu liya. Lha banjur wektu duha nalika wis munggah kok dadi halal. Apa mergo wong wedok amat iku dituku. Dituku wektu duha ku dituku. Kapane wis dibeli menjadi miliknya jadi halal. Pemitu amat ku nek dituku ku wis halal sembarange, disawang yo halal, dimplok yo halal. Halal nggih. Justru kapane sik dadi amat dikumpuli Gusti, anaknya anak yang merdeka. Tapi nek amat dirabi ambek wong dikumpuli amat, anake dadi budak. Niki para bapak cara biyen raja-raja niku diarani garwa selir. Garwa selir. Nah, para bapak niku nalikane wektu duha, nggih. Niki dadi halal mergo dituku. Bareng wektu zuhur dimerdekakno. Amat atak tuki, ya. Liwat silah awakmu tak merdekakno. Nek dimerdekakno para bapak, maka jadi wanita merdeka. Nggih. Wanita merdeka niki mboten halal kalih Gusti sing merdekakno mboten halal sebelum dini nikah. Ning ketika masih amat ditumbas niku halal. Nek dimerdekakno dadi wanita yang merdeka niku haram. Maka halalnya nek dinikah waktu duhur, waktu asar jadi halal mergo dirabi. Dirabi dinikah dengan kobil tu nikah. Banjur waktu maghrib jadi haram mergo disumpai zihar. Dek tibane gegermu kok kaya gegere makku to dek. Nggih. Niki padha mawon mboten geger tok. Mulane sampeyan duwe bojoku ngomongnya sing hati-hati. Belajar dhisik bab nikah, aja kesusu rabi dhisik. Rabi dhisik sadurunge ngerti ngomong sak karepe dhewe. Nggih. Muni-muni Dik, tak suwang-sawang. Saman ku pipine, irunge kok kaya ibuku to, Dik. Nggih. Iku langsung haram Pak, mboten kena dikumpuli. Bisa dikumpul lagi kalau dibayari kafarat. Cuk sembarangan muni sanu, mripatmu kok kayak mripat ibuku persis, apa nenek nglilir jan nek nglirik pas ngono. Tanganmu barang kok persis tangan ibuku to, Dik. Iku zihar Pak. Tapi ziarah itu no haram dikumpuli, kudu dibayari kafarat. Oleh bapak, dawe niku wau, bareng Isa niku dibayari kafarat, jadi berarti halal malih. Terus tengah bengi niku ditolak rojai, Dek, awakmu tak pegat situk, Dek. Pegat ku nek cik sitok jenenge tolak roh jai sik kena dibaleni. Nek pegat luru iku sik kena
Leni, nek muni telu sekaligus tak pegat telu di awakmu, iki wis lakene dikumpuli. Niki sering Pak kedadian niku laporan teng omah kula. Ngono iki awakmu dijalu ya mbok wehi. Nggih ngono. Padha ae. Nek wis muni tolak telu sekalipun sekaligus mengatakan tiga kali wis ora kenek dikumpuli, gak kenek dirabi maneh kecuali kudu diganggangi wong lanang liya. Carane dos pundi carane? Carane yo nek wis habis idah dari suami yang pertama niku dirabi wong lanang liya. Tapi gak kena semayan lho. Gak kena semayan. Dek rabinen yo mantan bojoku. Nggih. Ngono nek wis mbok kumpuli pisan wis lho yo aja diterusno. Lho mboten oleh niku. Antus pundi kudu rabi lanang liya, kudu wis dikumpuli lanang liya. Ambek lanang liya kudu wis ditolak tiga. Kalau ditolak tiga laki yang kedua habis idah baru boleh kembali laki yang pertama. Ya nek gelem balik nek kesenengan sing nomor loro. Gayeng sing iki. Sing iki sabar, duwite akeh. Wah, maine ya bukan main. Wes semua aku mau balik lho ngono ya ciloko den. Ini banyak terjadi. Nah, para bapak, jadi mari disumpahi zihar, banyak dibayari kafarat, terus ditolak tengahi bengi, tolak rojai. Waktu fajar dibaleni, dek awakmu tak rujuk maneh. Dadi halal maneh. Oh langsung Khalifah Makmun dawuh ahsanta. Anta ya walad darido hakon. Oh bagus kamu bagus apik sing temenan pinter kowe. Putrane Ali Arido. Baru ngoten langsung Pak spontan anake wedok diceluk dirabekno diakati. Ya ngono lho ngrabekno anakku glono arek sing pinter-pinter ngene lho. Nggih. Ora sa ndelok apa pincang apa ndek apa ireng, ora sa ndelok. Sakine kekak nek gak kena dijak mlaku-mlaku gak gelem arek kene. Langsung dirabekno spontan sing wedok diceluk diakati. Bareng badha diakati lajeng terus dijak teng Madinah. Nggih. Pindah teng Madinah. Dasing teng Madinah riko sing jenenge Muhammad Al-Jawad niki gadah amat. Gadah amat di samping gadah istri putrine Khalifah Al-Ma'mun nggih gadah amat. Lah kok teng Madinah niki di samping ngumpuli istrinya juga ngumpuli amate. Nggih. Akhire putrine ku kirim surat teng bapake. Teng Khalifah Al-Ma'mun, nggih. Khalifah, Pak, terus pundi Ye Muhammad Al-Jawad niki kok ngumpuli amat? Kok ngumpuli amat? Terus dibalesi ambek bapake aku ngawin awakmu ambek Sayyid Muhammad Al-Jawad ini tidak saya suruh menghalang-halangi apa yang dihalalkan Allah. Awas nak, jangan kamu ulangi lagi. Begonopo ngumpuli amat niku ma'ahalallah bi barang sing dihalalno Allah. Aku ngrabekno awakmu ku ora tak kongkon ngelarang barang sing dihalalke Allah. Jane nek wong tuwa pinter ku jane ngono. Kapane mantune
iku kok nikah maneh, anake kok lapor ba, bojoku kok nikah malih. Aku ngrabekno awakmu ku ora takongkon ngalang-alangi barang sing dihalalno Allah. Wayuh iku halal. Iki teh wong pinter ku ngono, wong pintere gak ngono ya gak pinter. Wong khalifah makmun ku ya ngono kok, ngono. Nek ngamati dhewe iku ora selingkuh, iku halal. Dadi awakmu tarabekno Muhammad ajawat ora tak kongkon ngaramno barang sing dihalalno Allah, ora. Awas lho, coba baleni ngono meneh lho ya. Ya Allah para bapak, akhiripun khalifah makmun iku sedo. Sadurunge sedo pesen supaya nek pas nggih nek bar sedo supaya pindah ning Baghdad metuki khalifah Al-Mu'tasim. Nggih. Nggih dibeto bojone teng riko. Metuki khalifah Mu'tasim teng Baghdad niku tanggal 28 Muharram tahunnya 202. 202. Terus wonten Baghdad terus, nggih. Para bapak teng Baghdad terus tahun 2003 wafat sing jenenge Muhammad Al-Jawad. Niku sempat gadah anak kalih, anak wedok saking istri 2, anak saking amat 2. Nggih. Berarti pinten niku? Anak wedok saking amat niku kalih, anak wedok saking bojone kalih, anak lanang saking bojone kalih. Berarti pinten sedaya? 6. Iku sing paling ganteng nggih. Sing paling nggih tampan nggih. Sing paling walim, sing ilmune, kemakrifatane, akhlake sing niru bapak iku sitok jenenge Hasan Al-Askari. Sing kula critakno niku wau, Hasan Al-Askari. Iku sing paling wanteng nggih. Sing paling mulia, paling luhur derajate, paling luhur. Nah, para bapak, dadi sedane bapak iku tahun 203. Lahire 153. 153. Sedane 203. Berarti usianya hanya 50 tahun. Waktu iku pendek-pendek kok pak usia niku, pendek-pendek. Umar bin Abdul Aziz niku namung 30 kalih tahun. Imam Ghazali niku namung 50 gangsal tahun, nggih. Pendek-pendek sing panjangku si Abdul Qadir Al-Jilani niku 90 tahun usiane. Nah, kula bapak niku sing kula nggih critakaken jenengan Hasan Askari iku sapa? Kok sampai binatang-binatang buas tidak mau menyakiti, tidak mau melukai. Di Hasan Asy'ari, Askari bin Muhammad Al-Jawad bin Ali Ridho bin Musa Al-Kadim bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zain Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib Kalwajah. Bagi saman apa tuh saman pidato bin wah iku ahli nasab pang iku padahal sing diapalno situ iku dok aja sok ngaku-ngaku. Kula bapak semanten mawon mugi-mugi paling ilmu sing manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdina lahusna
bi khurmatihim ba'amit nafi tariqatihim wa mu'afatim min al-fitan Rabbi far bi barakatihim wa dinal khusna bi khurmatihim ba'amit nafi tariqatihim wa mu'afatim min al-fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiyauka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiyauka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiyauka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiyauka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.